Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu at-tasi'ata asyarata. Utai makalah kang kaping 19 iku anin Nabi sallallahu alaihi wasallam anahu qala. Arba'atun fil jannati ku khairun minal jannati. Arba'atun te barang papat minal khisali saing pira-pira tingkah fil jannati ing dalam swarga iku khairun luwih apik minal jannati tinimbang swarga iku. Nafsiha ya kahanane swarga. Ana barang papat sing luwih apik timbang papat liyane yaiku ning swarga. Ning swarga siji al-khulusu ta status langgeng, al-khulusu ta langgeng, manane status langgeng kuwi jannate ing dalam swarga. Iku khairan luwih apik minal jannati tinimbang swarga. Ai itolatul iqamati tegese uti suwene manggon fi jannati ing dalam swarga iku an'am iku luwih nikmat ya ahliya. An-amu luwih nikmat li ahli kedue ahli jannah min wujud di nafsil jannati dibanding wujude kahanane swarga. Wa khidmatul malaikati utawa oleh nglayani malaikat fil jannati ing dalem swarga li ahli maring penduduk jannah iku khairun wa apik minal jannati tinimbang swarga. Wa khidmatul malaikati mongko utawa oleh nglayani malaikat iku tadulu nunjukna apa khidmah la ziyadatir tifai ahli jannati ing atase dhuwure ambae dhuwure pangkate ahli swarga. Nomor 3 wajiwaru anbiya lan ngancani pira-pira nabi dikasril sini lan kasro isim wa dhamiha lan dhamaisim wajiwarul anbiya. Wajiwarul anbiya utai wajiwarul anbiya ning purbihin sanging para ahli swarga fil jannati dalam swarga. Di ahliya kedua penduduk swarga khairan wa api minal jannati dibanding swarga. Jadi jenengan teng swarga niku misale mau sedina kan ya tersiksa. Dadi sing nyenengno iku siji swarga, nomor loro status langgeng. Lan status langgeng ning swarga luwih nyenengno timbang napa? Swarga. Artine mlebu swarga ora mau sedina. Terus dikhidmati malaikat. Nomor 3 tetanggan mbek para nabi. Ketika kita tetanggan mbek para nabi berarti kita ning kampung para nabi. Kampung para nabi artinya kampung para orang sing diridani Allah. Berarti kita melok grup-grup wong sing diridani Allah. Wa hasuna ulaika rafiqa wa hasuna lan bagus sapa ulaika mungkon-mungkon wong akeh apane rafiqon dadi kancane atau dadi tanggane. Nomor terakhir yang paling penting waridawa lan ridane Allah. Waridawa kita ridane Allah fil jannati dalam swarga al ahliya sange penduduk jannah iku khairun luwih apik minal jannati dibanding swarga. Terus paling menyenangkan lagi di surga dibanding surga itu sendiri adalah status kita diridani Allah Subhanahu wa taala. Itu masyhur nih. Terus dene hadis sahih diterangkan wong mlebu swarga iku kowe pertama mlebu swarga iku yo kuwaco tenan. Iki sing awamun nas, maksudnya awamun nas kowe mlebu swarga langsung suweneng. Sing dene bojone wae lek langsung golek widadari sing bosen melarat langsung puas makan minum. Nanti lali swarga ono sing duwe. Paham? Masyhur tengene hadis sahih. Wareng wis menawa wis kelon mangan-mangan ngene-ngene terus diumumno mbek pangeran. Kon sowan. Kon sowan niku mergo yo do lali nak swarga ono sing duwe saking no. Ya maksudnya sing ora nabi sing kowe-kowe nak nabi yo ngerti aturan no. Terus wareng ditakoki pangeran, apa sudah cukup apa yang saya kasihkan kepada kalian? Sampun Gusti, kowe gak njaluk apa meneh mboten Gusti nipun cukup mergo ning donya bojo elek sitok ngono 70 wayu wis. Pangeran takok. Lha kok ora njaluk ridha wah Gusti ora pamit terus akhire Allah ngumumno ukhillu lakum ridwani fala askhatu alaikum abadan. Ukhillu manggono ingsun alaikum ngatasé sira kabeh ridwani ing ridha ingsun. Fala askhatu alaikum abadan. Saiki tak umumno nek kowe iku wong sing tak ridani lan aku ora bakal benci kowe bendu kowe selawase langsung sujud muni ya Allah enggak ada nikmat sebesar iku padahal ya ora tau njaluk iku mau mergo paham. Tapi ini penting sekali apa artinya kita di surga. Kemudian durasinya terbatas atau jaraknya terbatas. Atau apa meneh iku istidrat mu trimo lulu, mana di pintere ilmu, jadi yang paling penting itu swarga itu di status melanggeng, itu loh ya, timbang swarga kita dilayani malaikat itu bukti orang terhormat.
kancanan Nabi berarti melok kelompok sing terhormat terakhir diridani Allah Subhanahu wa taala. Bahwa kita mendapat nikmat itu ora lululonan, ora dilulu, tapi hakikat ekspresi sanggo ridane Allah Subhanahu wa taala. Waridha wa taala fil jannati khairum minal jannah. Waridwanum minallahi akbar. Kabeh ning dunya ning akhirat paling gedhe namung ridane Allah. Li anna ridwana wa taala karena sadar ridane Allah taala iku akbaru luwih gedhe bijami ini amis dibanding sakabehane pira-pira nikmat. Nah, jenengan kula ijazai ridane Allah iki iso mbok sampekno, iso mbok tok nak kowe iku ridho be Allah taala. Disebut radhiyallahu anhum wa du'ana. Jadi wong iki iso diridani Allah nek dene dhewe ridho be Allah. Mulane wong sing kuper, sing sering becucu, sering merengut itu kemungkinan dadi wali ku kecil. Piye-piye dekne kesane tadajjur ta'azzi, ngerasa gak enak, ngerasa kolak. Terus Sayyidina Umar kolak, ngerasa gak nyaman di pengira. Nah, kalau ini biasa misalnya tengah kamar piyambak kok terus gatel terus kukur-kukur kok ekspresi kula misalnya merengut ngoten langsung istighfar. Karena takut saya kula teng bumine Allah hari itu. Jadi bayangno misalnya kowe di pembantu atau duwe tamu buat sarapan terus mangan itu gitu sampai tolong Jawa nyanyi kaya iya kaya ora terus gitu kurang ini kurang itu tentu ngene iki gak nyenengno. Jadi Allah gawe kowe ning dunyane ning gone dunyane dengan difasilitasi Allah kemudian sangane kowe gak nyaman kukar kupur merengut meremeng. Ane jenis ira bakal dadi wali. Ora digesna iku tak paham kok tadujur. Nah, kalau sering ngamuk, ada santri atau kiai atau konco atau alumni soal aku ada sidik-sidik ngeluh, kalau sering ngamuk. Bukan karena kita anti kemiskinan, enggak. Kita itu pertama dididik jadi manusia, pertama dididik jadi mukmin. Ini guru-guru kita tentang apa? Wajib ridho, bekodok kodar, khairihi wa syarrihi. Ya soal kok tetap merengut, itu mergo jibilah watak kita merengut, tapi kita lawan, apa? Kita lawan. Dia mau misalnya dua santri melarat, setelah enak di santri melarat, marai gak iso bantu. Buat di santri juga gak senang mereka sombong. Di santri goblok rasa senang mereka goblok, pinter, wedi kominter, kuatnya di sana. Repot. Pas lokan mantep, geremeng, ngorong, taman api, dunia taman tok, mari maksiat, kuatnya di geremeng itu. Ini kalau suwun sangat, latih. Pertama Nabi jadi Nabi itu pertama nikmati Allah itu diantaranya itu alam nasrah laka sodrok jadane itu dijebak sama yuridillahu ayah jahu yasroh sodrok nabi jadi santri itu kadang katut pengamat itu Indonesia diamati pengamat seakan-akan pemerintahan kita gak becus ngurus negara terus ngeluh jadi orang Indonesia engkau ono kiai dirasani tonggo kiai gede lali tanggane yo melok katut. Jadi semua protes kita itu katut mengati ora oleh. Indonesia begini sudah sangat baik. Kira-kira kayak zaman Londo zaman. Tapi kita syukur ora krana ngelem pejabat, sepanjang kita gampang gampang. Karena tadi ridane Allah itu iso disampaikno, iso kita dapatkan nak kowe ridho be Allah. Radhiyallahu anhu itu dimulai waradu anhu. Kowe ridho be Allah. Nah, kalau orang senang kancanan wong gerem. Kalau dia protes dek bapak itu tunggal. Pasti protes orang kok protes gedeng. Kalau dia janggal. Bapak itu lebih senang kancanan wong melete, wong sombong timbang wong sopan. Kalau ini janggal. Bapak untuk konco akrab, melarat melete daerah kerut. Pol melete. Soalnya konco melarat mengeluh. Bapak itu akrab yang melete. Melete itu bapak kabur itu 5 tahun lagi kabur. Melete ini. Waktu orang serakar mau tak tinggi. Sakit bang, buatan ikut gagah, kenapa iwang saya sakit? Wes loro suruh tak takut sakit bang. Orang itu ini kenapa iwang bisa gelem deh? Mulai sini pun. Mulai sini. Modal yang tahu ya melarat, orang nanti buru ibu ya nanti bulakan. Dia kalau mau jadi kiai gimana ngomong apa pun apa. Yes, pokoknya mulai sini pun. Barang kula tambah suwe tambah jadi kiai. Panjen kancanan wong ngeluh iki luwih lara timbang kancanan wong sombong.
Sombong ku penak sate ra duwe niku ya ora duwe mah. Ngenakno wong lho apa? Ngenakno wong. Dene loro tak takoki dari sehat kan. Kon aku wong ya cek gelem. Maksudnya iku cek loro tangane maksudnya cek kuat. Maksudnya darah. Ternyata tadi bagi bapak itu sehingga kan saya tatap ternyata bagi bapak itu seneng kancanan wong ning dunya happy itu luwih seneng luwih gampang pantes nang kersane Allah timbang kowe ning dunyane Allah kowe gak ketok happy ya mau misale koyo kowe ngrumat bocah ketok turu kukar-kukur sampean ditebasi wae sawangane nggon turune gak res mangan yo ngono koyo kayak apa kita tersinggungnya dengan orang yang kita rumat perlakuannya seperti itu. Kali ke rumah bocah, turu rusolah brek langsung turu moret ngworo semeneng. Sing apik tenan iki. Mau mangan tempe apa lep entek telanduran semeneng. Wari guyu atau dhewean seneng seneng. Timbang rumat apa itu bersih sawangane glibakan koyo gak resik kok mangan kan koyo gak rido. Men tak jamin tak khusyuk kaya apa bergembang ra ngarep dadi wali tak. Nek dadi wali tak lorot yakin wis gak seneng karena bahaya. Nah, mungkin bapak sering bangun nggih pancanane seneng murid ini. Karena tadi lebih gampang mengekspresikan ridho kersane Allah Subhanahu wa taala. Lha iki bumine pangeran lho kan. Ora ridho ku piye? Misale iki bojo elek lha kowe hak apa ning dunya ra melok duwe pira-pira dikaya elek lagi. Orang melok duwe. Mati wong sampai nyolati jadi tapi mati ya tau nangis pos kabuan tuh. Mati itu wong urip ora mati. Semua ada model itu. Tuh. Bapak udah ajaran sing kula kenang kita, nang ndene melarat-melarat itu. Wong melarat-melarat itu kadang umur 50 tahun sudah ta. Ada kesusu balik. Lagi ngopo, Bang? Mari ora kulino, sing awak dhewe kan kulino melarat, nah sudah malah ora kulino. Jadi mau dikai guyonan tok, semua kemiskinan, semua kenaifan, semua kesalahan kita karena kita tidak pernah sempurna itu lucu-lucunan tok. Untuk ngelawan nafsu kita sing gremeng. Ini nasihat Sayyidina Umar, iya kawal kolak wa tadzkir wa ta'adzib. Wa kalau tenang di antara fatwa Sayyid Muhammad yang diulang-ulang di beberapa kitabnya itu dawuh Sayyidina Umar wa iyyaka wa tadzkir wal kolak wa ta'adzib binnas. Kamu harus menghindari gremeng, pahpoh, wa ta'adzib binnas dan merasa sakit ketika ketemu manusia. Karena kamu merasa sakit itu sudah keangkuhan. Ketemu wong intelektual mulai ngeluh. Mulai intelek, mau ketemu wong kutuk meneng, gak dia pendapat, terus wong meneng. Terus kowe njuk ketemu sapa, kepene itu iblis. Kabeh wong kok mbok kelu. Mulai bolak-balik itu tamu intelektual harus aku pesantren sini. Wis tak lucu. Kok jenengan boten reaksi dhewe kowe gawe pondok dhewe kok atur ngono yo muni ngono. Padahal ketemu tuamu khusuk malah ngel-ngel wong nah tepelmu meneng. Wonten apa meneng nderekno dawuh. Meneng nganti bar yo meneng. Maksudnya piye? Saking sopane, mau mlungker tok. Teh disugono yo meneng ae kon ngombe lagi ngombe. Engko nek ora dikon mongkon yo ora ngombe. Ngel-ngel wong. Sopan tapi ngel-ngel wong. Dadal misale tamune kok ora jelas teko tek. Sehat misalnya terus kayak isteh diombe bariku pokok bariku pamit mulai alhamdulillah nasawan anak biro 3 sehat kabeh sehat mripate loro kabeh pokoke sikile yo loro kabeh apa sehat wadalan ewu atuk sewenang eleng-eleng kita diridani Allah didapatkan dengan sangka radhiyallahu anhu wa radhiyallahu anhu mulo suwun sangat ojo geman nuruti susah juga usah ngandel dulu. Soal terpaksa susah, mergo watak kita manusia, tapi anggap itu satu keterpaksaan. Komitmen kita tetap senang ning bumine Allah, ning kerajaane Allah. Dan Allah ya senang kita. Kami yasrah sadrahu il Islam. Qul bi fadlillah wa bi rahmatih fa fi dzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Jadi kowe nek eling fadli Allah, eling rahmati Allah sing seneng. Senengamu luwih apik timbang apa yang didapatkan orang-orang kafir seluruh dunia. Orang seneng dia, gue iman be nabi terbaik.
Jadi umat terbaik, digawani iman nikmat terbaik. Kita ini mendapatkan yang terbaik di dunia banyak sekali. Pernah sujud adalah kenangan hidup terbaik. Yang sebenarnya neng akhirat itu pangeran takok kowe tahu sujud ta ora. Nah, kita ninjonya bolak-balik sujud. Dimami wong mlete tahu, wong rasah ya tahu, dimami wong pahpoh ya tahu. Gak masalah. Yang penting komitmen su. Sayyidina Utsman dimami wong fasik ku tenang. Imam yang ora bener tenang, ditakoki. Lha iku ora bener kok jenengan makmum, pas iki bener ngajak su. Mulane kula niku makmum sapa gelem, ora kula jenis seleksi. Kula termasuk ulama sing ndi makmum, wiling-wilingan pokoke gerakan sujud itu baik. Imam jenggoten yo gelem, salat berkangkang yo gelem, sing salat sendakep mek kukur-kukur gelem, salat men obah budi yo gelem, ana sing wanteng kaya ape tukaran yo gelem. Salat bok, wawangane koyok kuda-kuda, sholat kok koyok kuda-kuda sangking. Ini toh terlalu lembek, Indonesia. Sholat kok model-model. Semua macam-macam sholat itu koyok kuda-kuda. Para kok koyok di, suatu era mempan buku saya, soal pengiran kok gagai ngono. Soal pangeran itu sudah lemah gemulai. Saya lemah gemulai kalau kancingan era bener, beku karep ukur. Kau no energi neblas. Mana aku makmum ya gelem. Dia gerakan sujud nih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mana dewe Nabi sallu khalfa kulli barin wa fajirin. Kayak kudu gelem salat. Cek ning ngirine wong apik, cek ngirine wong elek. Mergo go nunjukno nak pas iku apik. Kabeh mergo sujud ning ngersane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Boleh-boleh, syukur-syukur imamnya apa? Tapi enggak ada ono KPU barang paham ya. Yang imam mau digoleki, yang paling apik wacanane Quran itu seleksi Zaid. Orang Zaid apal Quran wacanane bener iso fikih. Sing iso fikih Umar. Jadi Zaid di Umar itu plus minus. Sing Zaid wacanane apik, makrote apik, tapi rapati iso ngaji fikih. Sing iso fikih rapati maca Quran wes. Jebule dia iku 6 kabeh. Kalah umur. Golekno sing tuwek meh mati. Nah sing meh mati untune sira ono maca ngobos kabeh misale wae. Lah nek nuruti ngono terus sampe mbok seleksi. Apa? Di polling, sapa ya sing imam? Iki menang tuwa tapi jeblok fikih. Iki menang fikih jeblok tajwid. Apa-apanan kabeh salat apa beda di KPU paham nggih? Cara kula yo ora usah ngono. Ora usah berlebihan. Lah senajan to iku ana hadise zaman Nabi ku didhawuhno iku wong golek pilihan iku gampang. Ada orang terbaik, karuan Rasulullah. Setelah itu ada orang terbaik Abu Bakar, ada orang terbaik Umar. Golek aneh iku gampang. Lah saiki kowe golek ngono iku. Demen hasut-hasutan demi drengki. Saiki yo pokoke Islam ngono ae. Saiki hadise sallu khalfa kulli barin wa fajirin. Hadise sallu khalfa man qala la ilaha illallah wa ana hu cara to ngaji. Wa ana. Nah kecuali imam sing digaji ning Istiqlal seleksi ulama kono gajine. Lha iki ora ono gajine kok seleksi barang kok repot. Lah ono gajine seleksi lah, foto-foto gaji kok sing maca walat tolin. Kuliah jual kafir untuk batut rabar-rabar lah, foto-foto ono gaji kok. Ya tentu boleh sing fase. Yen ora ono gajine cara kula kok sallu khalfa kulli barin wa fajirin. Sekene sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Apa makmum tiyang wis masuk. Kula nu kenangan paling elek tapi kula yakin to ridane Allah. Saleh tenan kenangan. Kalau niku piye diwet-diwet. Kalau niku riyen zaman dia Maret. Kalau niku ngajak santri kali. Zaman kula teng Jogja pertama menjen mun kalian santri. Lunga sange narukan bar situ. Niki kisah nyata bar situ. Kalau pas niku ngaji mahali sarai menjadi talib. Kemudian kalau nganti sange kula niku istiqomah maca mahal. Menjadi talibin kitab indukane fikih. Jadi Fathul Wahab, Fathul Mu'in, KPU mungkin kitab dinamo menjadi talibin karena ini tentang Imam Nawawi. Imam Nawawi Indo. Tapi kitab ini di Indonesia rapatnya terkenal. Di Indonesia itu terkenal Fathul Qorib, Fathul Mu'in, Fathul Wahab. Nah, di Talibin ini boleh orang-orangnya. Tapi ini kitab Indo. Nak teng podok-podok gitu saya gampang. Nak wong lunga bar subuh itu rak wis kadung keceluk dina Jumat. Napa keceluk dina Jumat. Sehingga dia meskipun musafir wajib Jumatan di jalan karena wis keceluk dina Jumat. Kecuali lungane sedurunge napa? Subuh. Kan ngoten nak teng fikih-fikih Syafi'iyah. Sehingga nek kita aku go kerdos akeh, muriyen beras iki sering go koma.
Pas tok apa muga-mugaan pro dadi bakdo patin tak. Wah, ayo Jumatan. Dadi jam. Kula numpak ban dobel sebal. Mandek kok. Antri kula nggih nderek. Warung salat teng mriku ya Jumatan. Wong tak itu 16. Ora ono kok 20 ora ono. Imame maca Fatihah koyo wong kelahiran. Nanti aku ora mentok. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, iya wong kelahiran. Sopo sih. Oh nganti runtuh khotbah wis ra karo-karuan. Sinten santri kula kali niku iada, mereka Jumatan arung 40 iku wajib iada. Wacanane imam yo perasaan dekne iada, jumlahe wong yo dekne ya. Jadi ini ya, santri kula kali ada. Kula boten. Saya santri kata, Gus, jenengan kok iada lu mendingan. Aku kepengin Jumatan ditampa mergo tawadhu. Iada samane kok ngenyek. Imam amin. Mergo aku tak pikir ngene, aku sing menungso wae umpama dadi zuri ora mentolo nolak salat wong iku. Wong salat kok perjuangan koyo kelahiran, Pak. Apa meneh pangeran sing Rahman? Jadi kula donga ya Allah. Jumatan kula jenengan tampi mergi tawaduk kula. Makmum tiyang sing kados kelahiran. Dadi aku iku mau tahu. Ai santri kula loro takon ya, mergo dekne cek makome fikih. Makom kula wis sak dhuwure fikih perkara. Iku mau. Nah ini kan masalah, coba. Saya ini sama nangan, terus gue ngeluh ngene tok. Mas, apa artinya sholat nak tajwid ora bener? Kita ini termasuk terprovokasi. Apa artinya sholat nak tajwid ora bener? Apa artinya Jumatan nak jumlahnya ora patang? Oh, wani ketemu pangeran. Nah kok no, apa gunanya sujud? Oh kafir. Mbok yo wong iku mikir, wong kok ora roh gunane sujud. Kowe takok ngono kok padha karo apa artinya Jumatan wong 16? Kowe wani misalnya pertanyaan dibalik, wong kok ora roh fungsine sujud. Coba orang 16 ini kan sujud kabeh ning Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita tidak ngapresiasi wong sujud? Lo soal prosedur fikih kita yang mensyaratkan Jumatan kudu 40 itu masalah wajib ra wajib. Nak urung wong 40 ora wajib gawe Jumatan. Tapi nak terpaksa gawe iku iso ana kaule sing ngesahno sampean delok tengene muin. Macam muin ora khatam ning gone muin ana jelas wasu ilal bulkini. Imam Bulkini ditanya bagaimana ada penduduk kampung yang jumlahnya ada 40. Apa mereka sholat zuhur apa sholat Jumat? Kata Imam Subki boleh zuhur boleh Jumat. Dan kalau Jumatan tidak perlu iadah. Wa huwa qaulun kalau ini pun kuat. Mulane ngaji sing khatam macane muin ora khatam. Lo tak tantang wong ngono. Wong muin 40 muin di mbahmu aku sing khatam bolak-balik ora roh. Di muin itu sudah ada penjelasan, ada potensi yang mengesahkan orang 34. Tapi tentu itu butuh darurat. Darurat misalnya gini, kayak desa Wonokromo Beduan, tentu kita kritik tidak sah. Mereka nak ranong patang pulau berarti ngawur daerah santri kok Jumatan ranong patang. Tapi selalu ada kondisi pemula. Yang kondisinya harus seperti itu. Saya berkali-kali ditanya gitu. Ada perumahan baru di kota dan beberapa dosen teman saya memang jadi imam di situ. Saya ulang lagi ya. Ada perumahan. Jangan kira nggak ada 40 itu harus di kampung, dan di kota-kota besar kayak Jakarta, di Jogja. Ada perumahan baru. Ya betul. Perumahan apa? Baru. Terus di situ oleh pengembangnya difasilitasi masjid. Apa mungkin pertama ada Jumatan jumlahnya langsung signifikan 40? Di situ banyak non-muslim, banyak orang fasik, mungkin banyak PKI. Paham ya? Lalu orang-orang ini biasanya tidak dhuwur ora gelem. Kula berkali-kali nak cara Syafi'i dhuwur wae ora usah. Mereka mesti menolak. Wong Jumat-Jumat kok dhuwur. Kalau di murid jenenge Samsul probleme ngono. Ya dhuwur ae tak gelem mboten purun. Alasane Jumat-Jumat kok dhuwur. Ya mau ndak mau ya Jumatan. Ya Jumatan perintis ya tentu 20 sik 16. Wis perintis niat gawe syiar Islam yaiku Jumatan, kowe ngukume ora sakit jahat deh gue jadi wong jahat korban bodoh. Ini gue serempet. Mungkin gue betul ini ada. Sing tak untuk Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman tahu makmum musuhnya. Wong sing niat mata ini dekne gue ngimam. Gue dekne makmum. Wong jagal kabeh. Lu gak tiang fase seperti mata ini jeneng. Tapi masih gak apa. Sangking insaf tadi. Lebih parah lagi Sayyidina Umar. Kayak apa solehnya Sayyidina Umar? Solewu cara kula wis parah. Saat itu parah wis ra kebayang. Jadi sih cara
wong Arab ku nak darani barang apik kadang disebut majrun fillah, makome wis angger terkait Allah wis fana iku saniki. Ketika Sayyidina Umar dibacok Abu Lulu Al-Majusi dibacok beliau saking mati wong kena rongganya kena. Pertama yang ditanyakan itu satu. Sing mateni aku Islam ta ora? Mboten. Alhamdulillah. Aku iku wong keras. Alhamdulillah si apal redaksine Sayyidina Umar. Menjen kula apal. Alhamdulillah alladzi ja'ala maitati berjariwat min yati tahta rajulin la yasjudu laka sajdatan yuhajun biya yaumal qiyamah. Kalau moto itu nang, dan itu jadi napa nih, jadi moto saya, jadi pegangan saya. Aku itu dari Sayyidina Umar, aku itu pendendam namanya. Wong sing baca aku itu pendendam, aku itu pemarah. Gak ngarah ridho mbek wong sing melukai saya. Apa ini gini baca saya. Artinya gini. Nak sing baca aku tahu sujud teng jenengan Gusti, ora rawani nuntut dekne mlebu neraka. Piye tahu sujud teng jenengan. Maka dekne alhamdulillah. Matur nuwun Gusti, jenengan dadekno sing mateni kula itu orang yang enggak pernah sujud kepada Engkau. Sehingga saya bisa nuntut dia. Artinya mafhumnya apa? Kalau yang membunuh saya orang pernah sujud sama jenengan, kula rawani nuntut dekne mlebu neraka. Piye tahu sujud teng jenengan dan itu menjadikan dia berhak masuk swarga. Kayak apa hormatnya Sayyidina Umar sing jenenge sujud sih. Saiki ora wong sombong kabeh. Kurang cingkrang gak sah. Rambute nemplek bathuk gak sah. Sawangane klambine ora klambi takwa. Rasa kuwabe ora sah. Sing sadekne tok. Wong pengiran buyute. Wong kok. Mun kulo makmum, kulo asline makmum jenengan magrib nuruti kecewa sing kecewa. Bumene Imam Mustofa maca ridak-ridik. Lah saiki misale ngene, kowe maca ridak-ridik ning ayat madhah kira-kira kowe misale bojomu ayu kok lem. Kowe ketok kok ayu. Makanya kula ora setuju Islam maca Quran langgam Jawa. Lah misale pas madhah pangeran iki padha karo muni. Ketoke Pak Presiden kok wong bener. Kan yang kenyek wong. Kudu sing tegas. Kok sudah sih lo, nadanya bener, kewega. Jadi dia wong Arab lah, tetap not-notnya sesuai makna. Nah misalnya, ketika misalnya Mustafa sangat khusyuk aja. Dahulu abah jahannam. Dari Imam Malik itu, Imam Malaikat Malik, iya nang lebih rokok. Ya ora, mesti ono tekanan ya apa? Jadi ngelempeng, lo ngaji Nabi nak ngelempengiran, itu sholat. Itu nanti mibari ubah. Saking asiknya ngelempengnya. Jadi kau yang mau khusyuk terus saya orang mesti wong khusyuk orang yang enggak ekspresif saat ayat-ayat ngelempengnya. Lan kula rasa seneng wong mlete itu orang ngomong walillahil hamdu rabbis samawati wa rabbil ardi wa pokok. Bagi Allah puji langit dan bumi. Bagi Allah segala urusan kan tegas. Aku yakin wis ditampa pangeran timbang sing khusyuk. Segala puji kan jenengan ambek ngene opo. Jadi kalau kita nyoal masih bisa tanya. Ya minyak pangeran ngelem kok ngono apa meneh pas ngelem mbek kukur-kukur. Ya karena budu ya karena san. Kulo njaluk jenengan ngono gak tegas. Aja wong mlete-mlete. Kok wong arep-arep. Wong arep-arep ku fasik ora tapi nyeneng. Kamu nak apa itu tahu haji umroh. Padahal jadi imam di gua aja. Tapi nak mau imam ya ngono nangis tenan. Yakin kita ora teater, ora gaya-gaya. Wong Arab itu kan ora mungkin lah imam masjid kok ora paham sithik-sithik. Karena memang kelebihannya wong Arab. Dia juga gedeng Wahabi ini dalam hal ini lah sebenarnya. Aku yang ngerti kira tetap Wahabi. Tapi mbok yo wong ngakoni kadang yo wong Arab ku gampang. Wong kula bolak-balik jejer wong Arab bodho, salat yo nangis. Tak anggap pinter jebule ngangkat telepon. Kalau nanti takoki kanca kaji, Gus ora kaule to ora yo kaul geblek. Tadi sholat, wong Arab kan jen parah tenan fikih jeblok. Wekte apa wong Arab? Wong nak wong Jawa iku jenenge sholat lungguh ngenteni gak mampu blas lagi. Wong Arab gak njupuk kursi ku kuat. Wong njupuk kursi kuat kok salate lungguh. Ya ta, ya Mas Sam ya singkat. Lah engko nak soft ngarepe bolong, iku ya kursine digawa maju. Jadi ra kuat kok ngangkat kursi ngalor ngidul. Cara Jawa gak kan sholat lungguh meh mati ku lagi sholat. Arab tenang ya. Lalu nak ada telepon itu diangkat, solim.
Kalau tak kayak kaca terus iku ana kauli ta ora ono iku kaul geblek yo. Tapi ora muni halo, kok gak apa soli maksudnya. Lha wis ngono wis model geblek ngono apa Quran ngono wae. Kalau sholat makmum yang Palestina nate, makmum teng Arab nate, teng puji-puji nate. Mungkin kelebihan wong Arab melete-melete ngono lah, brewok-brewok ngono lah. Nah ini Indonesia kadang brewok tuh nangis ya. Orang, ayo sapa sing tau ning Mekah, aduh guam bang. Pemene nak maca pondok tuh, nazilah. Oh gak mungkin bang, nak akting gak mungkin. Kok nganti do lali kok bacaan berikutnya lali, kok nak akting kan gak lali. Karena ekspresi, lah saiki ora, misalnya di Mami Mustafa, di Mami wong khusyuk-khusyuk, tapi gak ana tekanan ngelem pengiran ya dinine. Alhamdulillah. Dalin neman kula kadang mbek wong kritik iku. Kula dikonco, kula niku dikonco ya alim. Suarane apik, sering tak kan maca Quran. Ini rata-rata satu lembar dia agak kuat, semua. Yo, apik lah. Nah iya artinya ini lah kan, misalnya kayak ngelem khusyuk, pakaiannya benar, khusyuknya benar. Apa dia bisa mengekspresikan ayat-ayat makdir yang benar? Badingno Rasulullah itu wong ngapal Quran, wong sing gawa Quran. Itu nate sholat itu gak mampu mengulang ayat berikutnya. Baca ayat berikutnya gak mampu. Ulang-ulang sampai subuh. Masyhur sampai makmumnya gak eling nanti ini Nabi tak tinggal. Sahabat dia kacau ini. Jadi gak eling nanti ini Nabi apa? Nabi sholat kok apa? Masyhur. Anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam yuraddidu hadhil ayat in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Dibayang. Rasulullah sebagai pemimpin besar, pemimpin yang sangat raufur rahim. Dan sifat itu yang dipakai Habib Ali yang sahibu sindiduran mensifati Nabi itu raufur rahim. Orang yang sangat sayang be umatnya. Kemudian Nabi yang sangat sayang pada umatnya, beliau kasef. Saat itu kasef ketemu beberapa umatnya yang ketika dipanggil di khaut umati baru dipanggil umati mereka datang dan Nabi tahu kalau itu umatnya. Pas datang mbak pangeran tiket itu dibikin satu sekat itu kemudian Allah Muhammad innaka la tadri ma ahdatsu ba'dak kedua roja'u al-qahqara Muhammad itu ya bener umatem tapi kira roh kelakuan itu buat tinggal. Nah, misalnya begini, contoh gampang orang sekarang. Dulu itu yang jenenge wong mukmin ciri khasnya itu saling kasih sayang. Ya subju ba'du, dan saling menopang, saling melengkapi. Tidak saiki saling ngafirno, saling nyalah. Nah, tahlilan disalahno, ziarah kubur disalahno. Lah kok sing NU ana wong ra wiridan ya disalahno. Wiridan ora wajib, wong ninggal wiridan kok salahno kok ya padha dene. Lho keliru lho nyalahno wong ra wiridan. Saiki wiridan wajib ta ora? Boten, ciri utama barang ra wajib oleh apa? Oleh ditinggal kan? Gara-gara kowe ana nang ora wiridan ra seneng. Wong ora wiridan kowe Islam ta ora? Lho kok wiridan ku wajib? Lah sing ora eno ya padha dene wong wiridan kok disalahno. Lho ngeling pangeran kok disalahno ku ya aneh meneng. Padha aneh dua orang aneh ini debat. Dua kekuatan aneh debat. Wong ora iso ngaji. Iku ra ciri khas wong mukmin, ciri khas wong mukmin ya subdu ba'duhu dan saling menguatkan. Paham sih kalau maksud. Mana kalau suwon tuh geman kedeng wong mlete. Mlete itu delok-delok, nak mletene iku mendolimi orang lain, lagi mbok mlete. Nak mlete-mletene dhewe. Bar mangan wis ana dunya sira bar mangan. Iku wonten bapak. Warang kek sarapan teh akeh, lho kok teh akeh. Wingi sarapan dino iki bareng. Tapi nyeneng wong mlete ku nyeneng lho. Dadi mergo mlete sing elek iku sing mendolimi orang. Nek mlete-mletene dhewe. Kali ke kambinan elek tak. Kenapa kambing elek ra keluar tuku? Ora kenangan ngawur. Enak apa? Jadi kalau lebih sadar sirine bapak-bapak itu seneng kancanan mlete-mlete. Padahal kalau dia dijaga. Kok iso kancan? Bareng kalau tua jadi kiai ternyata kancanan wong ngeluh itu luwih lara. Sampai bapak nak ono wong ngeluh terus ono wong jenenge si anak. Jadi jelok itu wong tukang sambat ya mbah sambat, mbah ngeluh sampai jenenge dileh petangking. Bapak lu niki kenangan kula mbek bapak. Nggih itu mlaku-mlaku nggo dhuwit. Ini betul dhuwit.
Kata itu yang, ini pada temu dia loh nggak ada duit bingung aku duit kok kaget. Itu nih sudah kau ketemu melarat di KI, yang yatim jatuh di KI, terkenal jajan, bapak senang maruf. Gimana nih? Ternyata apa dulu itu saya jenggal, sekarang enggak. Lalu seringnya kayak duit tiang terus tiangnya sungkan. Oh tapi itu rasa bakal enggak. Sawangannya melete, tapi ini enak no sing dikai ra perasaan mergo sing ngekeki muni duitku ra bakal entek. Dari bapak tak kula jenengan kok rahmati pangeran ra bakal entek tenang wae. Lah sementara ana wong ngekeki sok sopan iki tak di 10.000 sak jane aku pas-pasan tak ana. Kowe sing nampa ra mentol le blok-blok. Sopan kok ora di peradaban. Kowe ora usah ngono, duit pek ra kanggo yo. Jadi uang malah mikir, malah ke khusuk tak delok rai gak wali mergo niku mau. Jadi paham ya radhiyallahu anhum wa radu anna ridho be Allah itu dimulai kuwe ya ridho be segala keputusan. Dari ridho paling gampang diekspresikan lewat ceria. Lan ana hadis ning gone Ihya inna min khiyari ummati qauman yadhakuna jahran min saati rahmatillah. Umatku sing pilihan nak sing guyu banter-banter muga saking nyekseni rahmate Allah. Mulane kowe guyu-guyu jangan-jangan wali, Pak. Tapi kata orang meyakinkan. Ya sing kok lagi daftarno, Pak, ya. Daftarno kok sini bentarisir. Nur wali ku ya ana sekretaris ana bendahara. Habib Ali Al-Habsyi sing aran Simtut Duro. Iku ning struktur wali ku bendahara. Mulane anggere ya khol solo ku jare khol madat iku akhirah. Iku ning struktur wali ku apa? Bendahara ya ono. Aku sih kau ono wae. Sing cerita iku ya wali dadi wali ku ono struktur. Nak kowe apa ya mencari dadi wali kok. Wali kemiskinan dadi arti. Dadi wali ya ono ketua, Karwan Abdul Qadir Jilani itu. Ono kutbul ilmi wali kutub karena ilmu Pak Imam Ghazali. Ono kutbul ahwal wali kutub yang karena ahwal Imam Sa'roni itu pos-pos itu jadi. Kita wis lengkap, malah iki kemungkinan kita wis. Ya suatu bagian kursi opek. Terus ono balikan apa ning kantor-kantor boy apa? Office boy ya. Nah, office boy wis do gak imut kan iki. Jadi aku ya. Jadi hal Solo termasuk awal-awal yang sering ziarah Mbah Hamid Pasuruan. Mbah Hamid Pasuruan itu terkenal banget. Nak hal Solo itu go rombongan. Nanti saya kan rombongan terbanyak masih dari apa? Ini yang Mbah Hamid kan misalnya nih Mbah Kulo, misalnya Mbah Kulo. Enggak tak apa. Ya, jenengan kok seneng nekani oleh Habib Ali. Jadi ibu itu bendahara Dewati. Silakan saya wali kok ada. Ada gitu kepala. Iki pos-pos itu terisi semua. Kalau yang pikiran ono pembantu mobil. Saya nggak diatur, wah gue diatur. Sebenarnya kita ini mahabbah para orang soleh, para apa. Dan itu ciri utama orang-orang soleh itu pasti senyum. Bukan senyum gagah-gagah nih. Gue ngekspresekno ridho kersane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Men dewe Nabi, kowe nak ra iso sedekah dhuwit, kon sedekah apa? Senyum. Setidaknya dengan senyum itu misalnya aku ketemu kowe senyum, setidaknya tidak nganggap kamu itu problem. Misalnya kita butuh duit, terus ketemu dia ya orang nyafaat, dia ngasilno duit. Ketemu tamu orang gowo duit. Tapi baru kayak senyum, setidaknya kamu nganggap orang lain itu tidak problem. Saya kira nak senyum di bumi Allah, berarti semua yang kamu alami di muka bumi ini tidak problem. Berarti kayak ridho, baik kersane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menangan itu. Soal kita kadang susah, mergo watak. Mergo watak iskine manusa, dia tahu susah, tapi kita lawan, harus kita lawan terus. Kok senang perintah orang mukul fi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yasma'un. Alam nasrah laka sadra wa may yuridillahu ayyahdiyahu yasrah sadrahu lil Islam. Jadi kabeh kebenaran itu dimulai. Itu hebatnya Sayyidina Umar. Karwan dibacok mesti mati. Itu saya muni alhamdulillah. Kok Umar itu pendendam? Ya dendam yang soleh ya dendam mati. Maksudnya mesti tak tuntut sing mateni aku. Tapi berhubung sing mateni ku misalnya kok tahu sujud, aku ora ngarawan nuntut. Piye wong tahu sujud itu berhak mlebu swarga. Itu hebatnya Sayyidina Umar. Saking senenge mbek pengen. Mulane ngendikan
Ya Allah matur nuwun kula dipateni tiyang sing boten nate sujud sehingga saya berhak nuntut dia. Tapi umpama nate sujud teng jenengan kula rawani nuntut dene. Piye-piye barokah sujud teng jenengan dene berhak mlebu swarga. Kayak apa hormate Sayyidina Umar ning sing jenenge sujud. Rasulullah lebih dari itu, lebih dari Sayyidina Umar. Ketika Rasulullah nyeritakno kiamat sing jare dahsyat tuh. Sing jare saiki ana balik sing kegiatane muni kiamat sudah dekat. Ora sering disudono teng niki Gus ana ustaz jare kiamat sudah dekat ngene-ngene. Sopo nang pol. Aku ya seneng wong kota-kota nak ra ngono ora tobat-tobat, tapi mbok ustaz iku ya gawok. Iki khatam ta ora ngajine wong alamat kiamat. Kiamat itu nek ora disebut Allah saiki ku istighosah ning ndi. Wong ra iso ngaji wae namune Allah bianter. Padahal saat kiamat itu hatta la yuzkara fil ardi Allah nanti ning bumi ora ono nyebut. Saiki cek wahyu ta. Wah kegiatan artis-artis wae ono acara dikir bersama. Wong utange akeh yo demoro kuburan wiridan. Paham. Tapi Nabi ketika menceritakan kiamat, yang kenangannya Nabi itu hanya satu yang dibahas Nabi, sanjung para pengiran. Wa hatta takuna sajdatul wahidatu khairun minad dunya wa ma fiha. Pertama yang dipuji Nabi itu soal nak para kiamat. Dan para kiamat ketika ono kiamat, kenangan orang itu satu, bahwa dia pernah sujud sekali saja itu kenangan terbaik yang lebih baik ketimbang dunia dan seisinya. Nah, kalau suwon dengan anak sujud itu nikmati. Sehingga giling-gilingan, nah itu kenangan terbaik kita nanti di akhirat. Status kita di dunia, kenangan kita di dunia, ning dunia nanti nopo Nah, ketika Nabi di dalam masyhur ning hadis Sahih delok teng Sahih Muslim. Dalam melayani Nabi lama sekali nyiapno wudu Nabi, nyiapno macam-macam Nabi. Terus ditanya, kamu minta apa? Mungkin ya Rasulullah, kalau tak mikir riyen 3 dino. Ya ono sahabat gitu. Bareng mikir 3 dino, kowe njaluk apa kowe ngewangi aku wis suwi. Cara santri niku dadi cah dalem wis suwi. Niku as'aluka murafaqata kafil jannah. Kula nyuwun dados kancane jenengan teng. Nabi yo itu. Kok atimu tak diwarai wong. Sawi itu. Terus mboten Nabi ke ngati kula. Alasan apa? Nabi yo unik, kadang-kadang yo sahabat. Nabi yo unik. Alasan apa? Kula njaluk dhuwit teng dunya ora selawase. Dunia yo ora selawase. Ketoke sing selawase ini swarga. Kula nyuwun kancane jenengan ning swarga. Apa jawabannya Nabi? Masyhur. Dan ini tak ini tidak saya rubah sama sekali. Fa'inni ala nafsika bikasrotis sujud. Ya sing yo tak turuti, tapi aku bantu ya sering sujud. Jadi sujud itu suatu nikmat yang luar. Ya, saiki kita sering sujud tapi tetap ngeluh. Mergo kowe luwih seneng duit, nak duit sak miliar seneng duit 10 juta. Tapi tahu sujud biasa-biasa, wah itu ngenyek pangeran. Mana wong sujud? Bayang sujud. Wong sujud kok sawangane rasane kok iso seneng, bar salat itu seneng. Alhamdulillah ku tiba sujud. Wes imame Mustofa Allah. Sing tanpa ekspresi mau ngelem pangeran tapi tanpa apa? Mulane golekne imam lan musala sing bengak-bengok sing ruwame. Sing jos. Engko ana wayahe donga rame pisan wae ya keliru meneh. Donga iku maqamut tawadhu. Dadi nek kowe terlalu keras berarti Gusti nang kei dhuwit le ya ora pas. Lah tapi misalnya kaya golek imam sing ekspresine sesuai inti ayat ora mungkin to. Sing pas nadane. Kan kok syaratnya kudu ngalim, paham, wali. Ya mungkin ono tuh. Nanti seleksi kok KPU mau gitu. Bisa aja serta ngono-ngononan sing maju ya dadi imam penting gak macam-macam ngono paham ya dadi. Eling-eling. Dadi sing kula melane Sayyidina Umar ku yakin ainul yakin dekne wali besar. Wes karuan dibacok dan dia mesti mati. Iki cek ngendikane apa? Alhamdulillah allazi ja'ala maniyati napa tahta rajulin la yasjudu laka sajna fayuhajju biha yaumal qiyamah. Matur nuwun Gusti kula dipateni tiyang sing boten nate sujud teng jenengan sehingga saya bisa nuntut dia. Kalau dia pernah sujud sekali saja, saya tidak berani nuntut dia harus masuk neraka karena wong sing tahu sujud dia berhak mlebu swarga. Kayak apa hormate ning institusi si jenenge apa sujud. Lho kula tenan, kula nu anggere delok anak kula sing alit-alit. Hasan Mil'anu nak salat yen delok melok kangkang medal capudus. Kadang nak salat yo sak rakaat mulai kene kasih. Tapi kula roh sujud matur nuwun Gusti anak kula sujud ning. Saya contoh sak rakaat kasih.
Dulu itu gitu. Sayyid Hasan Husain itu dari Nabi teng masjid itu ya numpaki kanjeng Nabi mungkin jadi. Ya salat mungkin sak rakaat dolanane. Ora kok kiai saiki cilik dipleter dijubahi disolati. Sentai ya Allah, kowe Rasulullah. Ning riwayat-riwayat Sayyid Hasan Husain itu nak ning masjid itu numpaki Nabi apa melok salat ya jajal. Numpaki Nabi kok ya tetep cilik juga sebagai caci. Dia sholat maju numpak ibadah sholat itu. Jadi orang kan kalau kiai lagi biasa nak kalau tahu tak sholat ning kangkang. Sebenarnya gede tak sholat bener. Aku harus gede tetap berapa bener. Terus arah bener lah. Biar sujud. Komennya malaikat itu dulu ekor dua. Sementara kita sujud ya. Sujud nenek. Malaikat itu gampang kita sujud tulis. Kalau sikile orang diangkat sah. Ya mana ini Quran sing diulang-ulang fasidu lillahi wa'budu. Ya. Sing seneng ya. Iki kula jenengan ate ditakdir napa? Itu dawuh Nabi nanti ketika orang mau kiamat kubra atau kiamat sughra, dawuh Nabi wa hatta takuna sajdatu khairan minad dunya wa ma 'alaiha. Sujud satu itu jauh lebih baik ketimbang dunia sak di sini. Suwun sing syukur. Dengan ditakdir sujud syukur sesyukur-syukurnya. Karena itu kenangan terbaik kita zaman ning Jadi nanti sungkem, nanti sujud ning Allah Subhanahu. Tapi syukur-syukur sing ekspresif kok sujudnya kanjeng Nabi. Tak warai dongane menawa kowe apal orang. Sing wis donga populer apa nek sujud sing wis subhanallah. Rabbil alamin. Teng kira ana umume wong kene. Wis apik lah. Nak traweh. Pisane ora genep. Nak traweh. Kono wae. Nabi nak sujud sange setengah pengiran sajadalah kawati. Nggih, sajadah napa? Bakau itu terus disebut sampai wa sya'ri wa mukhi wa asbi. Jadi sing dihitung Nabi, ya Allah, kepada engkau wajah saya ini sujud. Dihitung kabeh. Rambut saya, sumsum saya, mukhun sumsum, wa asbi, sel-sel saya, semuanya sujud. Terus terakhir ditutup, wa mastaqallat bihi qadami. Dan semua tubuh saya yang dibawa oleh kaki saya, semuanya sujud sama jenengan. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Jenengan zat yang terbaik, tabarak zat terbaik. Jadi ekspresif betul. Sampai Nabi ku lali nak situ. Saking asiknya situ. Makanya dulu di daerah saya itu ada orang terkenal alim wali itu jadi imam masjid di PHK. Gara-gara dia ngimami masjid, sujud. Muridnya seorang ajar, mbah mbun. Jumatan kedua di PHK Bek Tamir ke lali. Aku yang ngarah di PHK terukur kan penampilan. Imam kue yang ngarah di PHK semuanya terukur kehendak publik. Karena kita imam yang representatif dari publik. Wali-wali kan jadi imam orang. Pas sujud ini datangi. Maca Quran pas rong atus ayat. Ora takobal wa bener bener sahabat mau. Nabi salat maca rong atus ayat dari sahabat. Gak eling nak ndekne Nabi. Tak tinggal. Nak kowe ra ngarah, ora usah dilereni seleren dhewe. Sing ora ngajar kancaku Hafid. Salat Jumatan. Bareng ngene imame maca Idza Samsu Kuwirat. Ora takbir. Terus kita ini kok meluntir. Jadi makmum kok ngenteni meluntir imam. Imamnya ya engkek. Wong rapal Quran ralanya kok maca ayat panjang. Karepe menawa ya engkek. Tenan ning tengah meluntir. Bulat to. Wida harus wida mau utuh silat wis bupang. Gara-gara engkek yo. Akhir gandengan anu ku wah hadis. Wis iku ora wis iku aneh-aneh wae. Akeh kan maca surat Jumat ora iso ngakhiri. Karepe engkek kesunatane surat Subhanallah wa bihamdihi wa subhanal malikul qudus azizul hakim waladi. Mulai mikir. Qul ya ayyuhalladzina hadu. Imam Muhammad sing apal inza antum tetep ae respon terusno anakku iso ae ra terusno. Akhire kul hu. Ora kula imam niku ora sengke, biasa ae apal kul hu yo. Boleh dikritik kok imam kok kul hu wis kul hu lah aman timbang warbatun te barang papat minal kisoli sang pira-pira tingkah finari ing dalam neraka saron wae elek minan nari timbang neraka nafsiya ya awak dhewe menas.
Siji al-khuludu finnar sarun minan nar. Al-khuludu te langgeng finnar ing dalam neraka iku sarun welek minan nar dibanding neraka. Nggih to. Misale ki mlebu neraka, terus dikandani pangeran nak mok 2 dina. Kan gak susah kan? Sing mari susah mergo ana kepastian langgeng. Berarti al-khuludu finnar sarun minan nar. Status langgeng ning neraka lebih menyakitkan ketimbang neraka itu kayak melarat lho. Kayak melarat dikandani nak mok 2 dina kan ya santai wae. Berhubung lama sampai saiki wis mari kesel kan iku Jadi nak pisan video kan gue kenangan Ya akeh wong sugih sing kepen melarat camping iku wong sugih kepengin bareng ning hutan rasane ra apa tapi kan terukur. Melarate mok rong dina. Lah nek melarat tapi terukur kae. Roh akhire. Gak roh kan? Ya akhiri saiki wae, Pak. Mergo ambek syukur ning Allah Subhanahu wa taala. Ajane gampang wong akhire melarat, nggih syukur entek kabeh. Wong sugih mangan sak piring melarat iki. Tapi presiden ngombe sak gelas aku sak gelas padha. Ajane gelem mikir ngono. Wong di rumah 15 sing dituroni sak kamar. Aku di sak kamar sing tak turoni sak kamar sama kesimpulannya. Ngono yo. Wis diayem-ayem ono dhewe. Mari itu piye semarat gak terpelajar dadi malah. Lah yo kadang-kadang saiki wong di omah 10. Paham ya? Sing dituroni sak kamar apa kabeh? Sak kamar. Kowe di kamar sitok, dia turu sak kamar. Kesimpulannya sama enggak? Ciri utama turu top itu ngelengger, mbek ngelindur. Kowe nak turu ngelengger ngoro. Sama enggak? Sama enggak jajal turu pikir Mustafa aran. Wapok. Ciri utama turu top nak wis ngoro. Saiki melarat wong sugih ngoro ndi? Melarat. Berarti kualitas turune apik to. Wong melarat. Molet yo padha no. Wis ngono ae carane mikir ngono. Kono di beras sak pintal. Kira-kira mangane sak piring apa sak pintal? Sak piring. Kowe beras mok setengah kilo mangane ya sak piring padha. Sama semua. Wong sugih guyu koyo guyu sama, wong sugih susah koyo susah sama. Sing mari bedane cara berpikir kita. Mane rusak. Mane Nabi ngendikan al-qanaatu kan pun layak. Tulul iqamati tegese te suwene manggon via ing dalam nar ku asad dulu banget ala ahliya ing atase penduduk neraka minggu ya dibanding musuh neraka. Jadi status abadi neraka lebih mengerikan ketimbang neraka itu sendiri. Padha mau status selamat di swarga lebih menyenangkan ketimbang swarga itu sendiri. Wa tau bihul malaikati lan utawi oleh modho malaikat. Nah terus juga modho nyenyak bahasa Jepang. Ini. Wa tau bihul malaikati lan utawi oleh ngino malaikat al-kufar ing boro-boro kufar finari iku sarun wa elek minan nari dimanto. Dadi neraka wis diobong cek dimaki-maki. Malaikat tuh wis karuan wong roh kejet-kejet iki cek dinyak. Ya wis ngono rasakno salam ning donya kafir. Malah mangkel lho. Mangkel kan. Misale kowe wis melarat ra duwe beras. Terus cek dinyak wong. Apa urip barang melarat kowe? Mangkel wis melarat dinyak. Kaya wong mbek bojo rata-rata mangkel ngono. Arene monggo lanangan tok. Loro-loro ning. Wis melarat jare rono monggo lanangan tok loro nang ngono. Ayo melarat mbek dinyak bojo loro. Loro dinyak kan. Loro dinyak loro. Kowe tau dinyak. Tapi nak keseringan ya sudah dapat gini ya. Santai lah. Dia ke radio rusak. Daerah kula ono kiai kandhane murid e. Sum nak bojomu ngamuk, anggap ae radio rusak. Patau fihu mongko tengenya, ai tak yiru tiksengenya wa ta'nifulan bentak-bentak wa tasdidu sami ta'nifu omongan keras wa tasdidu lan bentak-bentak. Iku luweh sarun minan. Nah, wa jiwaru setan lan kancane setan binar sarun minan. Kowe berstatus kancane setan luwih elek timbang neraka. Artinya gini, ning neraka iku jek enak. Tapi berstatus kowe iku setan. Nah, padahal setan musuh pangeran. Jadi gamane karena kiawar setan standar mungkin di statusnya ya setan itu sendiri, itu lebih berat. Karena kita dikategorikan golongan setan. Itu nak kita nih swarga, kan dikumpul para nabi. Berarti kita dikeceluk rombongan para nabi. Berarti ke rombongan para kekasih Allah. Mulane keren. Wa hasuna ulaika rafiqa dzalikal fadlu min Allah. Jadi mulane penting. Ya, rombongan-rombongan itu penting. Mbah Khalil Bangkalan, masuk dramatik kan. Mbah Khalil Bangkalan itu terkenal wali. Syekhona Khalil. Terkenal wali. Iku nak kaji-kaji Madura rak kultus tauhid nak Mbah Khalil iku ora gelem. Sing mati kadang bareng-bareng Mbah Khalil iku ora ono to. Ya ciyo. Aku ape ngaji sih. Ya pokoke anggere takoki malaikat muni ngenteni aku.
Ngomong dene wali ora ono wani bantah. Jadi ora diwari marbuka wa maka mutin-mutin kan marah gitu. Marbuka mana itu gak. Ya sih pokoknya aku pengen ngaji sih kesusu aku. Ngertakoki malaikat muni. Nantene aku. Mbok makin wong lah ya ngono. Iki parane tok ning kuburan tuh. Ya mergo jarene Mbah Khalil ngene alasan. Tumben suwan pangeran rombongan ae sing jawab ketuane wae. Lah ketuane sapa? Aku. Lah aku dhewe mau jawab, tak kon jawab ketuane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah malaikat ora wani takok Nabi Muhammad sembrono. Malaikat wani takok Kanjeng Nabi marbuka. Oh, kualat to. Mulane ra oleh salat umum farid ra oleh rombongan. Mergo rombongan iku ana ketua, sampeyan dipanggil ketua ya mana tu kula unasin di imami. Jadi kalau kowe iki sampeyan celok aku. Tapi kowe resmi ta ora murid iki resmi. Lah aku sing maju sampeyan. Piye? Gak cara ke Mustafa. Mustafa. Kita marat mensuwi iki loro wis pun rahmati mohon rahmati. Kecuali ana malaikat, mun kulino loro Gusti terusno mawon. Malaikat kok hasud. Gak ngono insyaallah ora ono. Jadi ngono ya penting ketua itu penting. Jadi cara Mbah Khalil itu ngenteni ketua napa? Rombongan. Jadi kaya sampean rasa kesusu jawab ngetosi ketua kula. Ya, tapi malaikat itu kena gak diomongi ngono kena apa. Takoki kakek ngomong ngantem ya mbon. Mana sementing jadi kekasih pangeran. Jadi kekasih pangeran ku aman. Malaikat wajib sopan. Gak mungkin malaikat wani meleteni wong sing jadi kekasih Allah Subhanahu wa taala. Manis penting jadi wali sih gampang. Jadi mungkar nangger wis gampang. Mereka wali yang berbayat ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Itu mesti wali mesti senang. Malaikat muni napa nahnu auliya hukum fil hayatid dunya sak terus. Kabeh pokoke entuk lahumul busyra. Mana jadi wali sih, jadi wali dimulai ridho bek kersane Allah. Mana kulo suwun pun ngandel kulo. Mana ngot-ngot ku mare, pun senajan to ning kamar. Kulo nu padha teng kamar dhewean. Kok misale gatel. Kulo nu mboten wedi gatel ya kan, wedi nak kukar-kukur terus merengut. Mosok ning regarane Allah, ning bumine Allah, aku merengut. Cek pantes. Mana kulo wiridan paling seneng alhamdulillah. Paling gak nggo ekspresi nak gitu aku wis puas. Sampai segala yang dikersakno Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah mil almizan semoga ngebai timbangan wa muntahal ilm. Semua kesimpulan ilmu berakhir nak kabeh alhamdulillah wa mablaghur ridho lan kita iku muni alhamdulillah sebagai ekspresi puncak saking ridho ning Allah Subhanahu wa taala. Wa zinatal arsy papai aras kalimat alhamdulillah. Mana kalau suwun kok dilatih. Kulo ora nak sampean melarat iku seru. Justru kan melarat wis suwi alhamdulillah Gusti heroik meskipun melarat tetep hidup. Bojo ngamuk bertahun-tahun kok ya ora tau rafa Gusti alhamdulillah. Delok kok ya ora ana surat rafa panggilan pengadilan padahal ngamuk bolak-balik. Ngamuk kali bojo kok minggat mula alhamdulillah Gusti minggat kok orang ngajak kula. Misale ngamuk ngajak kula kok ora omahe Gusti alhamdulillah. Aku cek omah Mas. Gelem mbok parane ora ya wis alhamdulillah rohmahe wis omah. Ngerti nak bojone ra iso ngrumat yo ngrumat ibuke. Berarti bojoku wong terpelajar. Alhamdulillah. Nukari mbek mertuane mbek ibu alhamdulillah tukaran daerah mampu ngajak keluarga. Itu jenenge terpelajar, berkoalisi. Iku sing syukur ndek bojo kok terpelajar, tukaran ngajak kanca. Kayak partai politik kan yo ngajak. Saiki di bojo terpelajar mbek ora seneng. Seneng sing belajar ya alhamdulillah keranyam lah alhamdulillah mbok pegatan lah yo alhamdulillah dudu-dudu sing ngoten Gusti langkau hilang alhamdulillah pokoke kabeh ku alhamdulillah mulane wiridan alhamdulillah ala kulli hal ate jeneng-jeneng wiridan alhamdulillah ala kulli hal wa ghadabu utawi murkane Allah taala finari neraka kalau sakniki ana bapak niku yen duwe seneng kancanan nang mlete di panggung sambat. Nang daerah mriki seneng mlete apa wong sambat. Padha bermilah, kowe iki milih ndi? Kancanan mlete mbek wong sambat. Saiki opo kowe? Enak dikatakan, pokoknya sepenting gak dolimi wong liya, ya mlete omongane dhewe lho. Sarapan, ampun. Barang disukoi ya, ampun. Lu cari sarapan kok, ampun wingi niki. Tadi nyeneng nomor tele iku.
Urip iku wis kaya ora ono apa-apa lho. Mati ya tau wenang mati. Santai. Kalau nyolati iku nganti rapati tenanan donga, Gusti mosok teng mlete teng donya, mun terus mawon kesane saged mlete teng akhirat temen. Wa jiwaru setani terus wa ghadha buah lan itu. Utawi dukane Allah taala binari ing dalam neraka iku sarun luwe elek minanari timbang neraka. Mlebu neraka iku bukti Allah duka. Lah dukane Allah lebih mengerikan ketimbang neraka itu mergo neraka piye makhluk kan gak beri apa-apa, tapi Allah sing bendoro kita gak berkenan sampai kita. Kayak apa tersiksanya kita? Karena sing duwe kita gak berkenan dengan kita. Mane wa ghadabullah finnar sarrun minan. Dukane Allah ning kita karena kita ahli nar ku luwih mengerikan timbang neraka. Mane nggone Al-Qur'an itu sing mengerikan ku inna nasinakum. Nak mlebu neraka ku enteng, tapi dilupakan Allah itu sing berat. Mulane Allah ngekspresikno adab paling berat ya. Orang-orang sing layu kalimuhum wala yang zuru apa ile Allah ngendikan ora berkenan ngingeti ra gelem iku lara-larane wong Allah ngendikan ra kersa ngingeti ra kersa terus jujur gak juga wong nenengan mbek tangga terus mau ngomong mau ngingeti kok terus jujur saking mangkeli nganti ngomong ora gelem ngingeti ra gelem ora dadi ra merjule iku pangeran nak ngepresekno ngono elek-eleke wong sing layu kalimuhum yaumal ya, wala yang ngendikan ora kersa ningali. Ora kersa. Maknane ora peduli berat-berat siksa. Jadi ora berat-berat siksa ora kok hakikate mlebu neraka tok iku jek enteng. Dene neraka makhluk iso mbok lawan. Tapi kita untuk bedune Allah yang layu top yang kita tidak mampu. Mane wa ghadabullah finnar sarrun min. Lawa ahlu wahi utawi ahline Allah Ta'ala wali-waline Allah Ta'ala wa ahlu wahi te wali-waline Allah Ta'ala layu baluna ora padha peduli sapa ahlu wah mintu kulinari sanging mlebu neraka syarat ida hasala nalikane hasil lahum gede para wali apa arjuan ridho minallahi Ta'ala sang Allah Ta'ala para wali itu enggak peduli masuk neraka apa ndak sing penting untuk ridane Allah karena neraka biaya tetap makhluk nggih boten neraka makhluk napa boten makhluk aktor enggak kan aktor di alam raya ini namung Allah Subhanahu wa taala. Mane, lah saiki ridane Allah bedune Allah ya wis ana ning dunya wong Allah wis ana mulai dhisik. Mulane kita nak seneng ya dimulai saiki. Nak susah ya dimulai saiki. Mergo penting ridane Allah bedune Allah. Lah ridane Allah bedune ana mulai saiki. Maka mulailah mlebu swarga saiki. Salih surul walide. Iki ya mlebu napa? Swarga. Mulane disebut al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Ridallah firidal waliden. Nah, kalau nabi ibu, kalau sembayang pol, itu swarga. Sampai nabi nanti ngendikan, tuno wong iku tuno, baleni nih, tuno wong iku tuno. Sampai sahabat takok, sinten ya Rasulullah, orang yang menangi metui wong tuane loro, atau salah satu, kemudian dia tidak masuk surga. Itu aneh jadinya. Paham ya, maksud. Nanti bilang kok hadis ini, aneh sekali orang yang menemukan kedua orang tuanya atau salah satu, kemudian orang itu tidak masuk. Itu aneh sekali karena sarannya ada di depan. Karena kalau syukur bapak bapak kalau diamanati bermatiku, kalau niku masya Allah. Jadi kalau cerita tentang sampean tiru, kan dalam kalau titip duit namanya ibu ngersana. Mobil kalau ngomong khusus ibu nak tindak nih kira usah pamit aku. Teman ibu sehat lah kira usah pamit karena kalau nanti sudah balik pada mulang teng sarang, termasuk lo mobil beli rana mobil. Lo malah nanti izin ngajak konco kiai. Sampai acara resepsi ning langsung bareng saja barmangan ayo berangkat saiki tung aku terus ning langsung tuh kira ono waduh ya sih akhirnya ngepes memang kaidahnya ngono pokoke khusus ibu gak sama metal akhirnya ono koordinasi kadang bolak-balik tapi saya bangga aku kasih ning langsung ora mesti diridani Allah tapi nak nyenengno ibu mesti diridani ora tak enteng kasih ning langsung ngepes ora kasih dirasi kok repot tapi udah sampai ora sida untuk ridani jadi ada rumah mbok mbek bojo kalah. Bojo kena dikeloni mbok ora kena seluruh wedi bu. Iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pemsokongan dura wali-wali wiridan ra ditampa pangeran, muamalah ra ditampa kok iku geblek. Bojo itu ya rumah tapi aja setingkat mbek ibu ora oleh. Anak iku gak iso ngatur. Yen ra kowe ora iso ngatur iki tak warai. Dadi porsinya kudu pas. Tapi bojo ya rumah atau terus ngomong mbokmu terus bojo ra rumah mulai tenan tapi diukur lah.
Kalau tentang warisan itu, ibu warisannya biro kan sepertiga by seperenam ya. Ibu warisan itu sepertiga sama seperenam. Nak bojo potensinya itu seperdelapan sama seperempat. Ya itu aja ukuran. Saya itu muamalah mbek bojo mbek ibu itu ya itu tadi. Jadi nunjukno. Dan itu kalau di ilmu faraid termasuk orang yang enggak pernah mahjub. Orang enggak pernah mahjub kan ubuah, paham ya? Bunuah, zaujah. Itu enggak mungkin mahjub. Jadi misalnya ngaten nih. Kulo kan kadung di anak. Berarti istri kulo itu kan warisannya seperdelapan. Paham ya? Wis kadung duwe. Karena kadung kulo di anak misalnya kisarannya orang tua itu sudus. Ya iso itu. Sekarang sudus sama sumun itu banyak mana? Ya, banyak sudus kan. Artinya orang tua kita saat kita mati warisannya sudus. Karena rata-rata di anak nih sebayangnya rata-rata. Bojomu sumun. Jadi porsi jatahnya itu masih lebih banyak. Jadi nenggonet ismatul mal ya lebih banyak, neng muamalah harusnya lebih. Mana pulau niku? Tapi kalau kapan-kapan nak tambah kiai gede, mana kapan-kapan kepenting mobil lur, penuraisen, penuraisen tenang. Kita ajak gue kiai, kamu rasa aneh. Gus berdiri tenglasem, niku anak kawin aja. Mungkin kalau bareng jadian, yo mending ngono, ya, wae berangkat. Lah kulo nu rawani, kulo nu kan termasuk para pangeran nah, masalah hukum ya, masalah hukum kalau para pangeran. Kulo nu diadat masalah santri kulo, Pak Ape lungawan terus ngandani supir mulai isuk nu kulo jar. Pikiran kulo nu ganggu. Kan terus santri ku ape turu ra tenang, ape lunga ra tenang mergo kesiksa kok ape lunga. Nah kulo jarang kono. Lho kulo bolak-balik ape lunga supir kulo ra ono ya bolak-balik. Gara-gara mau nyita wong. Lan kulo teng mriki biasa umbangan saiki, padahal santri kulo iki kata demo. Mergo kulo nu ra seneng ngatur-ngatur wong ganggu. Kulo kan kiai tenan, maksudnya wedi pangeran. Nah kiai rapati tenan kan seneng ngatur wong. Mbok diridane Allah mbok ora pokoke tata urip. Tertata bae, jadi yo tertata-tata dunia iku kowe ditinggal toto ra mbok toto mbok tinggal. Toto yo ridane Allah, aneh-aneh wae buku tak ora tau. Atau daftar wali kok, dadi pekeo. Mau tadi. Tak daleni meneh ya. Ridane Allah itu luwih penting timbang swarga. Bedune Allah luwih ngeri timbang neraka. Pertanyaannya, saiki Allah wis wujud ora? Wis wujud. Berarti Allah saiki iso ridho, iso benci. Makanya mulai sekarang juga. Ojo kok aku marem tenan nek mlebu swarga. Wis swarga iku cek esuk mben, ridane Allah saiki penting di swarga bae ridane Allah. Dan itu kita mulainya sekarang apa nanti? Anut hadis-hadis sahih misalnya ridha Allah biridal walidain wa sakhatullah bi sakhatil walidain. Al-jannatu tahta aqdamil ummah. Atau golek ilmu ini man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahala wa lahu tariqan ilal. Saiki wong ngaji ngene iki sejarah. Malah ibu itu paling ndak itu ada sesuatu sing ketok itu spesial. Wong kula dekah dalem mau loro, tah dalem ibu kula niku 6. Dan itu tanggung jawab kula. Kata tadi, aku wis dijak 6, apa-apa sik iso dhewe. Mosok cah dalemku wis dalem ibu akeh aku. Akhire saiki akeh cah dalem dekne luwih akeh mboke mesti diterima cah sitok. Bareng cah sitok iku ning jedeng mboke bengok-bengok wis ra ono wong cah dalem. Wancen pete elek. Cara kula pramutu. Ku mau wedi bojo, wedi urip ra sempurna kok ana tamu mah kurusa piye. Wis ora Allah, tamune sing salah lha opo esuk-esuk mertamu. Mending ibu aman, itu aku serang-arang, orang-arang ambok cah dalem perkara. Wah, ke tamu kok urung disaponi. Sing ngongkon rene yo sapa? Wah, aneh-aneh lah, karo diri tamu-tamu kok yo mikir, kiai iku dhe santri pegawai ngaji, men mbok tamoni terus bangunan-bangunan rumahku lho. Tamu ku arang-arang gak gagu. Pokoke bener kok ida Quran iku nek mertamu ning nabi utawa ning ulama warasatul anbiya walakin idza tu'itum ila tadkhulu buyutan nabi illa ayyu dzanala. Wong sowan nabi ngenteni ditimbali. Dadi dulu sahabat sange senenge nabi sowan-sowan nang kono. Nabi akhirnya gak berkenan karena kalau di rumah itu milik keluarga. Alasannya seneng nabi, men sowane nabi iki keluarga, mungkin kepengin gedong Hasan Husain, kepengin beda Fatimah. Kadang dia kepengen bek garwane itu. Assalamualaikum. Ya saat kaji Nabi. Akhirnya ada aturan. Nabi kalau sudah keluar ke masjid berarti milik publik. Jadi sahabat besoan. Terus dipetuk bek Nabi yang teras masjid.
Karena Nabi ketika keluar berarti milik publik. Sekali masuk dalam berarti milik keluar. Guys, berlatat hulu buyutan Nabi illa ayyudana lakum, jangan masuk dalam Nabi kecuali untuk isi. Ini misalnya kiai, misalnya kalau teng Jogja ini semulang kue, baru buat tutupi suami naruhan. Ini kacau. Aku sekali neng naruhan, dia milik santri naruhan. Sekali neng sarang, dia milik santri sarang. Sehingga fokus, nopo. Gue buatin sabun, bujuk kalau nak neng Jogja buat nanti aja. Biar fokus. Enggak darurat perkara itu buat nanti aja. Biar jelas aturannya main biar nopo. Jelas. Ya saat kiai ini, itu coba misalnya aku neng Jogja dino. Waktu untuk Anda, terus aku mulai untuk tutupi lama. Terus aku keluargaku kapan? Aku santriku dewi. Lu kalau kecelok santri para kebahmu, gue jarang suara nak buatin di Bali. Ya karena tadi, nak mulang bolak balik, kalau mulang teng sarang bolak balik buatin suara. Mungkin ya nak ngersano di Bali, ha kok mulai? Ya tidak, kalau enggak ya enggak. Kulo nate bolak balik, kulo nak termasuk di Bali malam tutup. Buat nenggon tutup. Kulo wis sungkan, tenang. Pasti gue bangun malam tutup bagi duit yang butuh-butuh. Kulo kan yang merasa salah. Padahal kulo posisi di Bali. Ini ono wae tamu ra ditibali assalamualaikum. Maksudnya sebab orang itu diberi hak milik keluar. Apalagi malam foto itu kan milik. Nah kecuali beliau sudah buka pintu untuk umum ya sudah milik. Sampai sekarang saya kalau soal bangun itu nunggu dalamnya dibuka sedang milik umum karena berarti beliau menganggarkan waktu untuk umum. Kecuali dipanggil ya. Jadi tak berani malah. Makanya Nabi itu kalau sudah keluar di masjid, di teras itu sahabat kesuwan. Karena ini milik publik. Sekalipun ya sahabat enggak. Ya tentu kiai tidak sesakral Nabi tentu enggak. Tapi cobalah diposisikan. Ya tentu jauh di bawah itu. Tapi kalau suwun ini supaya fair. Kenapa? Harus saja misalnya gini. Orang wali-wali itu misalnya kata Mbak Jati, Pak Gelang, Pak Hamid Pasuruan, Pak Fadl. Itu kan sekali masuk, nak sing wong alim, nak rasolat, yang ngarang kita. Kita gitu putih ini. Dari semulang neng masjid sak jam berarti kan diagarkan waktu kagum kue. Permulang sak jam jadi ditututi. Berkurung matur khusus mbahmu buat permulang. Lah anak kabeh wong kepen matur khusus, nak wong 1000 rak khusus. Cara kula lho niki madzhab kula. Cara kula. Saya ulang lagi cara kula, sampean ndak harus anut saya. Ndak semua kiai harus saya. Itu hak mereka masing-masing. Cuma cara kula. Kula ini bisa salah, bisa benar. Cuma sing mirip-mirip tradisinya sahabat seperti itu. Makanya dulu itu wali-wali itu mesti nak mudik tamu di teras masjid. Karena dulu ya sudah kalau di teras masjid milik publik, no? Kalau nanti ngalami loh, kalau mulang tafsir, tengaruan gitu tengaruan. Anak kulo itu sakit. Sanggeng kepingin ibu kulo raga kulo, dia langsung diterus, ya masa sakit. Ya pun kulo bareng ngaji, cukup aku sepi. Padahal ya hanya berapa meter dari rumah saya pondok saya. Saking ini di kulo gak ganggu kulo karena tadi. Juga sebaliknya, harusnya saya ketika di rumah gak diganggu santri, biar fair. Ya tapi ini gak mengikat, saya ulang lagi ini kan cuma etika saja, no? Saya ulang lagi ini kan. Tapi bodoh enak gitu, sama? Itu maksudnya la tadkhulu buyutan nabi illa ayat. Makanya sampai ayatnya ditutup inna dzalikum kana yu'zin nabiyya fayastahinukum. Klonang-klonong sowan tanpa dapat izin itu menyakiti Nabi. Ya, menyakiti itu misalnya Nabi baru mulang 2 jam mulai lagi dahar 20-an misalnya terus mulai assalamualaikum bihis. Boyo wong ku mikir. Itu anak Nabi wis dahar, mbek keluarga cukup kabeh terus keluar ke masjid berarti menganggarkan waktu untuk publik. Nah, makanya inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya seperti itu menyakiti Nabi. Tapi fa'atahim itu Nabi menghentikan terus terang sungkan. Wah, ya, jadi dengan udah ngerti lah. Semua sesuatu itu ada aturannya. Gitu. Ya tapi ulang lagi ya, tentu kiai jauh di bawah Nabi. Cuma kalau sama-sama gitu kan enak, no? Sama-sama gitu kan enak. Makanya di Quran itu Qurannya tidak salah, nyaman. Mau Quran durah khatam juga. Ini gini Quran la tadkhulu buyutan ghairu buyutikum. Ayatnya be hatta tastanisu. Ukurannya tuh nyaman dulu. Waktu salimu salam tuh nomor 2. Kamu gak boleh sowan ke orang lain, tidak nabi, tidak ulama, orang lain biasa. Kecuali kamu merasa nyaman. Misalnya Kak Fauzi ini kan saya ingin ngaji aku. Bareng ngaji lagi mulai. Masuk rumah baru 5 menit. Potensinya kan moro gede. Paham ya? Terus bojo ngerencanakno ngamuk ben diungkapno, mergo mau orang ketemu.
anak wis kepengin njuk sangu ape seko beri jeda kemungkinan ning jeding, jeda mendengar ngamuke bojo, jeda nggo nyangoni anak. Setelah tas tak nisu kamu rasa nyaman semua, waktu-waktu itu terlewati terus lagi ke assalamualaikum. Kan nyaman ora kok lagi mlebu omah 5 menit. Lagi bojone ngamuk assalamualaikum. Jeda sik ket. Ngamuk kok jadi ket. Lha iku kelirune wong Jawa, anggere wis salam koyo entuk legal sowan ora iso. Quran iku hatta tastanisu dimulai nyaman. Istiqnas itu nyaman maknanya. Jangan masuk rumah orang lain sebelum suasananya kamu anggap nyaman. Lagi waktu salimu ala dia ngaji curahatan. Kalau nanti diprotes kiai kok ngono Gus ora ngel-ngel ngono. Ora ngono iku aturane Quran istiqnas dulu. Misalnya kalau wong isuk-isuk sowan nggone wong setengah itu, wae omah nyapu, sing wedok lagi ngompre blonjo, isa-isa omah rusak kabeh. Terus kowe salam yo sakake. Akhire sing di omah, moga-moga pinarak melayunah hilang meneh. Ngongkon ge kopi bojone orang disai, prayon ngalor ngidul. Mergo gak dielmoni, napa? Napa? Gak dielmoni. Jadi Quran hatta tastanisu, sehingga kamu merasa nyaman. Istiqnas itu nyaman. Lagi waktu salimu. Lha kula ora kanca akrab putra-putrane ya Gus Yusuf. Mboten ate kula dolan, nak mboten kedolan ki ketemu teng madrasah. Yen ketemu teng MGS dan setai sampai sekarang. Sampai Gus-Gus itu menganggarkan waktu saya ngajar di sarang dibarengkan jam beliau. Dan ketemu ning kantor, jadi beliau jam dina Kamis, kalau lagi dina Kamis. Gus boleh jam sing podo nggak saged rembukan. Misalnya ngajar jam 8, saya datang jam 7 atau setengah 8. Ya sudah ketemu di kantor. Lanang ketemu lanang, bojo wis ben kono nyapu ribet. Ya lha biasa. Lha bapak bojo mangkat sarang isuk. Ya isuk. Bojo kula di dunia dhewe, bojone Gus-Gus di dunia dhewe. Nanti lah roh bojone doning dia. Nanti orang kadang misalnya ketemu temen itu jumlah acara ini wonten acara teng Gresik lho lho. Hilang karena teko biasanya mulang teko jam 1 itu kok ngisa. Kok dia kok ngisa? Yo kok bumine pengen anak yo mending santai wae itu. Nah ini cerita, wong Jawa itu macane Quran ora hata, macane langsung waktu salim nggrewe salam itu kok ngrasa sah. Ono ayate hatta tastanisu. Pemene wong ini iki bar ngaji suwi sono sing jenis deser mesti mlayune ning jeding se. Ya to. Jeding bojo ngenteni kan wayahe blonjo ya mending. Wayahe ngamuk, anak iso ngenteni sekolah utawa ngenteni ngamuk. Wah, ci wah anak rono sing ngeter. Dikai hak pengamukan iki dikai. Ben gak dadi kukul ya, dadi bojo. Nek iso ngamuk kan ra dadi kukul, ra dadi udun jare nek ngamuk. Nah, engko kanca-kanca tahu diri, napa? Jeda kabeh lagi rono. Pemene saiki ana SMS malah luweh. Mbak. Itu ayatnya jelas hatta tasta itu lagi waktu salimu alaihi salam sik bijan. Tak salam ora metu-metu. Bocah atau ngaji. Ini cara kula, ya tapi kula suwun itu dijaga. Bukan karena saya kangelan boten, supaya orang itu beretika. Napa? Beretika. Jadi kalau fokus bang, urip lho tenan kula mboten iso. Kula ngaji HP mboten kula beto. Teng sarang mboten kula beto. Kali mulang yo mulang. Kula mulang teng sarang sewu ya. Ada mulang teng narukan yo ngoten tata sarang nek badhe sowan kula ngenteni instruksi kula. Kula kan yo ngaji sama ada sarang teng dalem tapi ya sesuai karena tadi kali kula mulai mungkin kok ono jajan mila, biasanya nggih ono jajan anak-anak. Kadang-kadang anak-anak wis yes, mau di jadwal belanja, bapak datang tidak melaku pandangan temuin. Setelah itu terselesaikan semua, hanya anak baru saya ingat santri lagi jadwalnya ngaji. Santri saya ini sudah seperti itu fair, ini jadi apa? Murah kok ngaji roh jam, baru ditutupi assalamualaikum. Anak kiai ini lagi nih jeding, lagi dahar 10-an terus dia gitu. Tapi penting nggak cara kowe? Apa penting cara agama? Nah ini kalau mikir, maksudnya betapa Quran itu luar biasa sampai ya, Rasulullah makanya punya sufa itu teras masjid. Jadi Rasulullah nak keluar kok pinaraan yang sufa itu sahabat dong masuk. Ya, karena berarti milik publik. Ya sekali masuk dalam enggak. Jadi sini apa? La tadkhulu buyutan nabi illa ayyuzana. Kamu jangan masuk kecuali dapat
Ini gue sorot, tapi saya ilmu ini guys, entek saya guys, mungkin salami banter oke ngono ae. Wa qad huwa ta'ala utai dukane wa ta'ala finari ing dalam neraka sarun welek minanar. Wa huwa ta'ala wali-waline Allah la yubaluna iku ora padha peduli sapa ahli wa min finari sangge mungkin neraka. Ila hasolana kane hasil lahum gede ahlillah apa ridwan ridane Allah ta'ala. Fal hayatu mongko tawi ula wal aqribul lan pira-pira kala jing-jing sinari ing dalam neraka. Iku la ta'ala ora ngrasa lara apa hayat biha lan neraka. Iku go pelajaran iki. Saiki kita bedheki ning neraka iku ana ula ta ora? Jak jawab e. Ning neraka lho ana ula ta ora? Ana. Kala jengking iku yo sehat-sehat gendut-gendut padahal diobong. Neraka mergo dekne neraka untuk ridane Allah tugas. Tugas nyokoti wong kafir. Lho umpama tak radane Allah kan melok kobong. Lah iya mulane kalau jengking sampean nggo kanca. Lho kowe kok gendut ning neraka kok gendut. Wedhus kang mangani wong kafir. Mangani wong ayu-ayu artis-artis iku ngene. Ya artis sing kafir maksudnya. Artinya apa itu bukti nak sing diridani Allah ning neraka gak masalah. Kalau jengking yo delok wong kafir sing wis ning isor mojok ning guwa. Iku kalau jengking yo iso delok. Yo moro santai wae. Padahal posisi dalam kepanasan sekian derajat. Mergo kalau jengking iku untuk ridane Allah petugas neraka. Lah kowe nek ning neraka untuk ridane Allah yo ora panasan. Mergo tukang survei, paham ya? Apa? Jadi misalnya kowe wali, wis kowe moro neraka cek goleki santrimu sing ijek ning yo santai mlaku. Iki santriku ta ora kok ora ini silang. Mulane kula suwun rai kok silang teman-teman iki ben identifikasine iki gampang. Cara ning JT bro, PV apa? Sing tukang identifikasi. Oh enggak sing singkatan apa PV apa sing tukang. Pokoke iku dadi raine kok silang teman-teman. Lah nek nek bentuk syafaate Nabi, kok aja disamu jaken teman-teman. Ben raine iku sik utuh. Lha iki identifikasine luwih gampang. Lah nek wis ajur umur kan suwi yo. Tes DNA barang macam-macam itu. Makanya kaji Nabi itu nak ngendikan hebat tenan Rasulullah. Sebenarnya maksar kan wong akeh. Dewe Nabi itu jongke nak wudu sing sempurna. Misalnya rai ya jika bonus nganti sirah. Misalnya bakso sirah ya ngeten. Kalau untuk guru Mbah Mun, guru-guru kula ngeten iki ben sak sirah ora kok cumit bebas sak rambut. Engko nak kowe sak rambut tok sinare kelip. Dawe Nabi kan ditakoki ngene, "Ya Rasulullah, bagaimana engkau kenal kita sementara di akhirat itu miliatan orang?" Terus Nabi ngendikan ngene, "Kowe misale dhe unta. Untamu itu khas. Raine iku ana putihe, sikile iku ana putihe. Kemudian kumpul mbek unta sing kabeh ireng. Kowe niteni untamu ta ora?" "Nggih niteni ya Rasulullah." Terus Nabi ngendikan, "Inna ummati yut'auna yaumal qiyamati hurran muhajjalin min asaril wudu." Umatku ya sok ben ngono, wong kafir do peteng-peteng, wong PKI peteng-peteng, munafik peteng-peteng. Umatku raine do padang, sikile padang, rambute padang, tangane padang. Kabeh iku min asaril wudu. Terus aku niteni nek iku umatku. Lagi disebut yaumatarul mu'minina wal mu'minat yas'a nuruhum. Kowe ningali wong mukmin iku yas'a nuruhum, nure iku bersinar-sinar. Iku wae jek muni Rabbana atmim lana nurona, supaya nur ini disem. Lah saiki wudu kok dilat-dilat yo kelap-kelip blok-blok. Wah, mulane nak wudu mau cemplungno raimu sak dasmu. Ben murup kabeh, paham apa? Basuh tangan yo sak adul. Paham? Ben sing murup ora mok sikut tok nganti tok. Apa ngen budak adul. Ya nyemplung. Tapi nak mbok lakoni jare aliran, paham ya? Lah kok iku terus gampang. Lah nek wis gampang iku Nabi ngenali ya gampang. Ya matab yadu wujuh wa taswaddu wujuh. Angger sing padang langsung ashabil yamin, sing peteng ashabus simal. Disebut ya araful mujrimuna bi simahum fayukhadu bin nawasi wal aqdam. Sing wong apik simahum fi wujuhim min atharis sujud. Dadi gampang. Lah kuwatir kula kowe iku kelip-kelip mojok ya aku golek ikan ilang. Bocah kok. Ya sih ora iku kudu sebenarnya. Wadang. Enak bojo peteng ya. Jadi ning anak dadi dari ana wong wedi dibaris ning akhirat iki masyaallah. Soale itu repot. Ya iki bukti kalau jengking ning akhirat ning neraka iku tenang malah gendut-gendut. Mripate ya ora picek wadal diobong kaya ngono.
Ngomong kafir kuwi jek ning pojok neraka jek ning gone jurang. Iku kalau jengking moro ya sah. Mergo untuk ridane Allah tugas. Saiki mulane wong Mu'tazilah ku keliru nabi ora iso nyafaati. Nang neraka ora iso diparani wong. Nabi ku kekasih pangeran men neraka tenang kalau jengking wis tenang apa meneh. Boyo wong ku mikir. Mosok neraka panase ngono nabi goblok kalau jengking ora kalau jengking iku wae iso tenang ning neraka mergo untuk tu apa meneh Rasulullah untuk tugas nyafaati umate kanjeng. Satu ngaji kecangkeman. Ku yo padha dene. Seneng syafaat tapi ora paham logikane. Yo cek sepuh itu paling paham mulai rada paham. Yo paham tuh lumayan iki. Maju to. Alhamdulillah ora gunane ya. Narukan rene 8 jam ono gunane. Yo iki jelas fal hayat wal aqarib finnar iku la tata'allamu biha. Orang rasa lara apa hayat biha kelawan neraka. Yo do gendut. Oh kalau jeneng rokok keren kan. Nyokoti artis-artis top sing kafir-kafir seneng. Kalau jeneng lanang, kalau jeneng wedok nyokoti sing. Iki pakono. Ya jeneng wong alim beda. Kalau nak ngaji wis kondangan ulama. Jadi kayak logika gampang. Artinya misalnya logika Rasulullah kok golek umat sing neraka kan gampang saja. Wong kalau jengking sing ora kekasih pangeran wae dikek hak ketahanan seperti itu. Iso goleki wong kafir dicokot. Ya padha kekasih Allah kaya ngene. Dia iso goleki mati apa di syafaat. Dan itu tidak tersengat oleh api neraka sama sekali. Wa Allahu ala kulli syai'in. Itu dia gampang saja. Allah ngelola kehidupan kayak misalnya kayak kowe ini nak bernapas sampai paru-paru. Janggal urip ning laut. Allah iso mendesain iwak sing iso urip ning laut. Nah ketika Allah gawe makhluk sing butuh oksigen urip ning laut iso wae kaya ikan paus. Diatur sedemikian rupa, ya bisa urip ning banyu, ya bisa urip ning. Ya Allah gampang banget. Allah ngelola ini gampang semua. Makanya nak untuk ridani Allah gampang kabeh. Lah ulo-ulo itu ditugas nyokoti wong kabeh. Lah nak dek-dek dhewe hancur ape. Neraka kan gak sido. Nyokot padha kejet-kejete. Kan kacau. Tapi ulo iki tenang, ya. Yo mojo komen ana neraka awur ulo iki mau sing tenang ki apa? Piye resep piye tak koyo resep piye kowe kok tenang wae ngono. Ora malah japing. Aku kon nyokot kuwi itu lho. Sembrono tau ngaji naso ribet mbok cokot. Ya jelas yo fal hayat wal aqarib finnar la tata'allamu biya. Ya nawa karon satan wa ta'ala wa radiyari do sapa wa ta'ala anha saking aqarib itu kuwi endang mlebune aqarib annara en neraka. Mergo mlebune neraka malah tugas. Yo malah napa? Wal maqala al-isran badu hakam akhina sula kaifa anta. Tinggal dengan sudi ay ala hayya ahalin anta. Dengan keadaan faqala ana ma'al maulaki bareng pengiran ay mutawalli umurina semurusi urusanku. Alal muwafaqah ing atase nurut ya awamir iki maring boro-boro perintah Allah. Jadi wali-wali ini nak ditakoki, kaifa anta jenengan sepundi? Ana ma'al maula alal muwafaqah hubunganku nak ambek pangeran selalu tok. Mane ora tau brun. Wa ma'an nafsi lan sertane nafsuku ma'al mukhalafah, alal mukhalafah. Nak ambek nafsuku aku nyulayani li muradatiya maring karepe nafsu. Aku nak ambek nafsu tak tentang. Jadi ditakoki, kowe piye nak ambek pangeran aku nurut, nak ambek nafsu aku wa ma'al khalqi lan hubunganku ambek makhluk alam nasihati ngatasi niat apik. Jadi kalau aku mbek kowe hubungannya niat apa? Ya mulang, ya macam-macam. Jadi jelas ya hubungan sih, ambek pangeran nurut, ambek nafsu nentang, ambek makhluk Allah alan nasihat. Wa ya tinafihat addu'a wa ja'ada ila mamaring perkara sidang itu tenjema as-salahu tika apian. Wa nahyu lan nyegah masa yang perkara sidang itu tenjema al-fasadu tika kerusakan. Jadi ngakoni apik nyegah wa ma'ad dunya lan hubunganku mbek donya mata iha tegese sene-sene itu alat darurate muk darurat tok. Jadi urusan gue bedonya, sing pokok-pokok, tok. Orang sekunder dilakoni, orang penting-penting dilakoni. Sing pas, kenapa? Hubungan bedonya apa? Sing pas. Ayo hajat ini, sing hajat Allah dimati kang lazim, Allah kang lamat, kang orang menghindari mujud lah hati bedonya. Mesti hubungan gue bedonya, sak pasti wae. Jadi jelas ya, kalau saya wali biramu, ma'al mawla alal muwafaqah, wa ma'an nafsi alal mukhalafah, wa ma'al khalqi alal nasihah, wa ma'ad dunya alat darurat alam